Waladhdallin. Amin. Wau milai Al-Baqarah nggih? Nggih. Nggih, dibikak malih ayat 1. Bawang tulis gede. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alif Lam Mim. 1 2 3. Alif Lam Mim. Dalikal kitabu la raiba fih. 1 2 3. Dalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. 1 2 3. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul. Niki surate namine surat napa? Al-Baqarah. Nomor surat pinten? Nah, nomor kedua. Nomor surat kedua. Pertama berarti Al-Fatihah. Yang kedua niki surat Al-Baqarah. Namine surat Al-Baqarah niki ayatnya jumlah pinten? Dengan 286. Terus artinipun surat Al-Baqarah. Sakjane sing luwih nganu nggih, sing luwih tepat niku seekor sapi. Boten masalah betina ya. Boten masalah jantan betina. Seekor sapi. Karena ten kaidah bahasa Arab niku tak marbuta ten mriku nggih. Niku mboten sami kados nek ten ngene lintune. Nek ten ngene lintune kan pancen nek ada tak marbuta memang salah satu tanda perempuan atau salah satu tanda muannas istilahnya. Niku kan salah satunya memang tak marbuta, salah satu nih. Tapi tidak selalu lek enek tak marbuta. Tak marbuta itu sing wingking niku. Al-Baqarah tu kan nggih enten tak bunder. Tidak selalu kalau ada diku terus betina atau perempuan boten. Nah, salah satunya niki menunjukkan artinya niku seekor sapi. Karena niki mangke ceritanya tentang seekor sapi. Tentang seekor sapi sing tenggene ceritane Nabi Musa. Nggih enten seorang bapak nggih badhe sedo niku ninggali warisan putrane rupa sapi. Terus mangke ceritane niku nek mboten salah wonten ten niku. Ayo iki. Tapi masalahnya. Nah niki.
67 sampai 71 lanjut malih sampai mangke 74 nih sampai 74 antara niku akhirnya bapak sedo ninggalno sapi. Nah sapi ini niku diculno nang utan. Engko nek anakku wis gedhe, Pak pesen nang garwane niku. Engko kayak ono sapi iku. Sapi ini tak culno nang utan. Lho gak ilang. Wis tak pasrahno Allah. Kuwi wong-wong biyen nek tawakal masyaallah. Sapi diculno ora dienggo nang omah nggekno kandang mboten tak culno wis. Engko sing napa jenenge sing ngurusi ben Allah. Nah, lek anakku wis mulai gede ben dipek anakku, mbok diapakno diramu apa didol gak karo. Wis akhire napa niku diculno. Nah niku seekor sapi niku sing dadi cerita sing melatar belakangi nama surat Al-Baqarah. Sehingga nama Al-Baqarah niku mangke dipendhetih saking ayat 67. Waduh. Biasanya kan dek wingi niku diambil dari ayat 1 nggih. Nah niki ayat 67. Akhirnya bapaknya sedo karo ibuke anake pun rada gedhe terus disanjangi karo ibuke. Bapakmu ninggali warisan rupa sapi. Ten pundi Bu? Ten utan. Golek ana. Lah pripun golek sapi nang utan wis pokoke niku pancen takdirmu, rezekimu kok mesti ketemu. Mesti ro iki nek iku sapimu. Wah akhirnya tindak saestu nang utan. Akhirnya sapi nyemoro dhewe. Ngerti nek kita walai kita sapi tinggalin bawah. Apik banget. Warnanya kekuning-kuningan. Nggih ngampun pokoke apik. Terus dibeto mantu. Nah, ibuke niku pengin ngetes putrane iki ya. Anakku iki pancen anak sing bekti tenan karo wong tuwa napa mboten. Niku tur nomor kali nggih lagi butuh duit. Iki didol ae. Dolen nang pasar. Kula kesupen nami napa hargane urutane pinten. Pokoknya enten 3 harga nek mboten salah. Sing pertama dolen 100 dirham. Wis budal. Nang tengah dalan dicegat wong. Go nang ndi? Le sapine, bedoten peken. Lapor disade. Lah njaluk rega piro? 700 dirham. Tak tuku 1000 dirham. Mboten nangsal e. Pesene ibu kengken nyade 200. Lho malah lu enak sih larang. Mboten nangsal. Perintah ibu. Kula tak mantuk riyen nggih. Ya wis mulya sik takon ibu. Tante niki nek wis mantuk. Lho, engko mbok go maneh apa gak payu? Nggih pajeng enten sing ngenyang. Lah gak mbok keno. Lah regine benten kali ibu pesene ibu. Lah piro 1000. Lho ya luwe larang iku. Yo iku dolen 1000, dolen 1000. Yo cocok malah oleh bathi lho 1000. Balik ketemu. Piye ngono? Sampun pareng disade ibu 7.000. Nah, saiki tak tuku 10.000 dirham. Saiki gak sida, mergo apa wis balik saiki tak tuku 10.000 dirham. Lho, wau terus janjine 7.000. Ora saiki 10.000. Lho tak matur ibu sik matur. Oh arek lugu pancen bekti mari wong tuwa. Balik maneh. Nganu ditumbas 12.000. Lho anak kok tambah larang. Ya ora apa tambah larang wis pokoke nek tambah larang kene. Wis akhire balik malih. Balik malih. Nggih terus ibu pun 12.000 dirham wis ngene ae. Aja didol se. Aja didol meneh ana sing buta sapimu. Aku iku malaikat. Diutus Allah kongkon nguji awakmu bekti nang wong tuwa tenan apa ora. Nyata wong bekti. Terus aja ngedol sapi iki sapi bakal penting. Dituku umatnya Nabi Musa, Bani Israil. Engko dol nang Bani Israil, tapi aja didol kejaba emas sak bobote kulite sapi iki. Aja didol kejaba seharga emas sak bobote kulite sapi. Mboten bobote sapi. Bobote kulit. Lek ngerti kulite sapi ya apa carane? Wong sapine jek urip. Ayo ya apa?
Ya kudu dibeles sik, nggih mboten? Nggih. Dibeles sik, terus kudu Kulite. liti ditimbang, nah timbangane engko dipadakno emas, masih diparingi. Ngono. Akhirnya teko tenan. Beberapa waktu berlalu, beberapa tahun, terus enten peristiwa pembunuhan ten umat Nabi Musa. Enek bapak mati ninggalno anak kualon. Nah, mboten enggak ada ahli waris liya kejaba anak kualon iki. Nek bapak iku mati pinggir dalan. Terus kemudian napa niku anak kualon niku nangis. Lho, kandakno Nabi Musa enten bapak kualon. Sik aja sik. Iki kudu ngerti iki bapak iki tenanan mati normal utawa mati dipateni anak kualon iki. Sapa perlu dipateni anak kualon? Dekne anak iki kan pengen ndang oleh warisan, kesuwen bapak dipateni kan iso ae. Lah carane ya apa? Ya kudu diuripno mayit iki. Lho ya napa pun mati iso. Carane piye? Golek sapi. Engko tak gepuke karo buntute sapi. Nah, Bani Israil kakek ancang. Wis dikongkon perintah golek sapi tambah rewel niku ayat 68 niku. Yubayil lana mahi, sapine piye? Engko kon sapi ate takok pokoke sapi lah wis. Akhire tambah takok, sapine sing piye? Akhire tambah disebutno innaha baqaratul la faridu wala bikr 68 nih. Ora ketuweken tapi ya ora kenomen. Ayo tambah angel. Ora ketuweken tapi ya ora keciliken. Golekno sing sedengan. Awan umbena dik sing sedengan. Wis dingono sakjane kan wis enak karek golek sapi sing gak pati tuwa, gak pati enom. Sedengan. Ajane kan kata malah rewel malih. Malaunuha wernane opo? Wernane sapi umume ya putih, ngene kan. Paling enak malah diangelno kali Nabi Musa. Safra'u faqi'ul launuha tasurrun nadhirin. Warnane kuning tuwa. Kuning mateng. Sing nek dipandeng iku nyenengno. Tambah angel to. Mestine kan pokoke nggur sapi sing gak pira tuwa gak pira enom tambah angel. Wis akhire cek takokne wis iku angel lho takok maneh. Iya. Napa niku yubayil lana ma ya piye? Iku cek gak paham aku wong pura-pura ngono. Padahal males aras-arasen golek. Pikire wong Bani Israil iku engko lek aku tambah suwe takok mesti san gak sida. Tambah disidakno tambah angel. Jawaban. Akhire tambah golek. Golekno sapi sing la dzalulun tusilul ardo wala taskilar sing gak digawe nyambut gawe. Yo wangel rata-rata sapi yo dienggo mbajak sawah. Dadak sawah. Tambah wangel tambah. Akhire golek-golek akhire ketemu capine bocah taat niku. Pinten mbok dole? Dikengken nyade emas sak bobote kulite sapi niki. Lho. Nek sapine lek bobote ro aku karek nimbang. Lah lek kulite kan kudu nimbang sih. Kudu dibeles sih, kudu dijogo sapi. Tur pesane Nabi Musa sing dibutuhno napa netok? Buntute. Oh. Apa gak bangetno iku? Wah jengkelno niku Bani Israil niku. Wah akhire di sembelih, kulite ditimbang enten pinten kilo. Terus kemudian dirupakno mas diwenehno bocah sing toat. Lah sing sapine namung dipendet buntute tok kali Nabi Musa. Terus disamblekno ten mati. Kum biidnil latangi. Terus takoki. Man qatalaka, sapa sing mateni kowe? Terus akhire mayite jawab, "Iki putra kula niku sing mateni niku. Mergo pengin warisan kula." Akhire bocahe mboten sida dikantuk wae. Niku. Surat Al-Baqarah nggih. Namine dipendet saking ayat 68. Nomor suratnya pinten? Dan Al-Baqarah niki adalah surat yang memuat semua hal.
Semua hal jenengan padosi enten teng Al-Baqarah. Al-Baqarah niki surat sing paling gedhe ganjaran. Soalnya apa? Ayate paling kathah. Ayate paling kathah. Nggih mboten? Ayate paling kathah. Dan napa mawon mesti ketemu ten Al-Baqarah. Goleki akidah enten ten Al-Baqarah. Goleki hukum-hukum ten Baqarah enten. Goleki akhlak tasawuf enten ten Baqarah. Pokoke Al-Baqarah niku segala sesuatu ada di surat Al-Baqarah. Segala sesuatu ada di Al-Baqarah. Jadi Al-Fatihah itu memuat ringkasannya. Al-Baqarah itu memuat penjelasan. Di ayat lain, surat yang lain itu ada, tapi pasti sudah disinggung di Al-Baqarah. Mesti sudah ada di Al-Baqarah. Masalah warisan sampun disinggung tentang Al-Baqarah. Mesti enten. Cuplikan-cuplikan itu Al-Baqarah. Pokoknya semua hal bisa ditemukan di Al-Baqarah. Makanya paling gede disebut sanamul Quran. Jadi punuke Al-Quran. Karena dia napa niku ngarani ganjarannya paling gede, paling unggul, paling akeh ayatnya, paling akeh hurufe, paling akeh kalimat. Itu surat Al-Baqarah. Nah, wau dibika kali alif lam mim. Alif lam mim niku sebutane neten ulumul Quran. Namine huruf muqatta'ah, huruf pedotan. Sing didamel fawatihus suwar, didamel awal surat. Sing niku mboten nenten sing semerap makna pastinya kecuali hanya Allah. Mboten semerap. Para ulama niku mek ngira-ngira, kira-kira artine ngene, kira-kira ngene. Niku namung kira-kira tok, bedhek-bedhekan. Tapi pastinya mboten saged. Lan niku dadi salah satu tanda kemukjizatan. Jadi tanda bukan berarti Quran itu ada hal yang tidak bisa kita pahami, justru itu kemujizatannya. Salah satunya di situ. Ayat atau surat yang kita pahami itu kemujizatan Quran, yang tidak kita pahami juga kemujizatan Quran. Itu hebat ini. Terus kemudian disebut dalikal kitabul la raiba fi. Kitab niki nyebutnya pakai itu. Kitab itu koyok-koyok ado. Biasanya kan nek ten bahasa Indonesia itu ini untuk dekat, itu untuk jauh. Lah niki ndamel Quran. Nah iku sakjane terjemahnya akeh sing keliru. Quran itu. Dalika niku terbahasa Arab namine itu, petunjuk jauh. Dalika tilka itu untuk jauh. Nek untuk dekat hadza hadihi. Jenengan nanti belajar bahasa Arab rada ngerti. Makanya kadang terjemahan itu kata sih. Nggih. Lah kenapa kok nunjuknya itu? Itu menunjukkan Quran itu yang ditunjuk itu menunjukkan saking mulyani derajat al. Tapi kadang-kadang nyebutnya pakai hadza. Nyebut ini. Itu menunjukkan saking dekate Al-Qur'an dengan kehidupan kita. Ini padha hebat. Disebut itu yo apik mergo mulyane derajate dhuwur. Disebut ini dekat karena dekat dengan kehidupan kita yang langsung bisa kita praktekkan Al-Quran. Terus menjadi la raiba fi, tidak ada keraguan. Dengan pewadosi keraguan niku mim baina aidihim wa min khalfihim, ngarepe mburine gak ono keraguan. Tidak ada yang bertentangan, tidak ada yang bertabrakan. Semua itu selaras. Terus hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa. Bertakwa niku cirine napa niku ayat 3 niku. Nggih niku iman bil ghaib, iman dengan ghaib. Ghaib niku napa mawon? Allah ghaib. Mboten saged dipirsani mripat. Mripat telanjang niku. Malaikat ghaib, mboten saged dipirsani mripat. Dina kiamat nggih ghaib. Nah niku bil ghaib niku memang secara khusus niku Allah, tapi bisa membuat niku rukun iman yang lainnya. Terus wa yuqimunas shalah, sing ngedekno shalah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sing berinfak, sing bersedekah, sing berzakat. Ditambahi malih walladzina yu'minu, sing gelem iman bima unzila ilaika, dengan sesuatu yang diturunkan kepada engkau Muhammad, yakni Al-Qur'an ini. Wa ma unzila min qablik, dan kitab-kitab yang diturunkan sebelum Nabi Muhammad.
Kita mboten angsal, mboten saged utawa mboten angsal namung iman Quran tok terus menolak kitab-kitab sebelumnya mboten angsal. Termasuk koyok ngimani sebagian nabi, mengkufuri nabi yang lain tidak boleh. Niku imane tetap dihukumi kafir. Iman niku kudu totalitas. Kitab niki nggih kita imani, kitab-kitab Allah sing rumiyin nggih kita imani. Cuma bedanya kitab dulu yang ada sekarang, yang masih ada di sekarang ini bukanlah kitab-kitab yang diturunkan Allah dulu. Bedanya ini. Wabil akhirati hum yuqinun. Kali akhirat nggih, alam akhirat niku tiyang sing napa yakin, percaya. Ulaika ala hudam mir rabbihim, pikantuk hidayah saking Allah. Wa ulaika umul muflihun, pikantuk keberuntungan. Pun iku Al-Qur'an. Gede-gede mawon nganune, belajar tasbih. Lajeng sing tasawuf kala mben iki dumugi tentang adabe wong nyambut gawe, tentang nyambut gawe. Niki kula waosaken sekedhik. Walal musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrari wa ada alaina min barakati fid darin amin ya rabbal alamin. Niki dawuhe Syekh Abu Ishaq Ibrahim Al-Madbuli tengene muridipun nggih niku Syekh Abdul Wahab Asy'arani, pesene namung singkat. Wa min ghishil khirfati. Maksude wahdhar aidon min ghishil khirfati, ati-ati ya sira saking kecurangan nyambut gawe, kecurangan ing dalem wayahe nyambut gawe. Ojo sampai curang tenggene nyambut gawe. Fa innal ghisya krana sak temene kecurangan fil khirfati ing dalem nyambut gawe, pekerjaan iku madmumun tercela syar'an ing dalem syara'. Nah, berarti sing dibahas ten mriki niku masalah nyambut damel, masalah kerja. Masalah bekerja nggih. Ngapunten dereng mantun tulisan kula soalé namung setunggal halaman. Benjing nek pun mantun lengkape kula share. Niki kula cuplikan mawon. Kula terangaken tentang nyambut damel. Tentang niate nyambut damel, tentang etikane kalih tentang manfaat faedahe nyambut damel. Mangke ten mriki bahas sing kecurangan nyambut damel. Nah niki dadi kudu bahas niki riyen, nembe mangke bahas masalah kecurangan. Karena nyambut damel niku termasuk perintah Allah, termasuk kewajiban saking Allah. Mangke nek jenengan ngasta Quran nggih, ten terjemahanipun jenengan bika surat Al-Baqarah 198. Surat Al-Baqarah 198 niku nderek juz kali. Nggih, juz kali. 198. Al-Baqarah 198. Nah, 198 niku sakjane gandengan kali sakderenge kali sak mantune. Niku sebenarnya menjelaskan tentang masalah haji. Temane masalah haji. Nggih, kan masalah haji kan? Iya. Nah, iku rangkaiane. Artine sing ten mriki nggih kula cuplikaken mawon bahwa tentang haji ini kan enten manasik nggih, enten ibadah-ibadahe. Enten ngangge ikhrame nggih. Enten tawafe, enten sa'ine, enten wukufe, macam-macam lah kuwata. Tapi nek manasike pun bar, pun mantun. Niku kali Allah dipersilahkan, diperbolehkan antabtahu fadlam mir rabbikum. Kengken pados fadhole Allah. Nah niki jenengan pirsani. Ten Quran kata-kata wong nyambut gawe, perintah nyambut gawe itu kadang-kadang disebut kali Quran namine rizqi utawa fadlan utawa fadl. Jadi kata-kata nyambut gawe niku mangke nek mados-madosi ten Quran niku biasanya disebut tentang rizqi, golek rizki, utawa tentang golek fadl, antabtahu fadlan, golek fadl. Fadl itu keutamaan, keluwihan lek bahasane napa dimaknani ten pesantren, kelebihane Allah. Lah niku dimaknani nggih nyambut damel niku.
Lek wis mari manasik haji wis bar, ya silahkan nyambut damel. Dodol nopo, nyambut gawe nopo silahkan. Pokoknya manasik haji pun mantul. Tapi terus aja diarteni nang Indonesia nek ngono tak nggawa rokok ae wis mari manasik haji manasik umroh dodol rokok. Ya kali napa niku bunti Bu bandara nggih mboten langsung nggih saderenge berangkat kopre di preksa nggih dipreksa kuwabe gunting napa ditokno kabeh gunting napa sing berbahaya kabeh ditokno termasuk niku rokok-rokok jamu-jamu barang ditokno kabeh hati-hati harus obat yang rekomendasi dari dokter macam-macam. Wonten malih ten surat Al-Ankabut ayat 17 mirip nih. Surat Al-Ankabut niku ndereke juz napa pun kali dosa napa dereng Al-Ankabut. Al-Ankabut juz 20 kali dosa juse kali dosa surat Al-Ankabut ayat 17 jadi niki buktekno nek belajar tasawuf belajar akhlak niku dasare saka Quran mboten namung iki kitab Pak Idam nyeleneh mboten niki nyambunge ten mriki riye ayat 17 nggih. Nah, ayat 17 Al-Ankabut. Nah niku wau kan kula aturaken rata-rata itu kokon golek rezeki atau golek fadl. Nah niki golek rezeki. Niki temriki enten ayat ya awale terus fabtahu indallahi rizqa. Goleko rezekine Allah. Golek rezeki Allah niku salah satu ning nyambut damel. Bu sadean, Bu pensabin, ngarit napa. Ten kantor, ten pabrik pokoke golek rezekine Allah. Nah niku perintah Allah berarti. Perintah Allah. Nek perintah Allah niku maka saged wajib, saged namung sunnah. Saged wajib, saged namung sunnah secara hukum. Nek wajib saged dadi wajib mergo piyambake mboten saged nyukupi kebutuhan hidupe tanpa nyambut gawe. Maka nyambut gawe dadi hukume wajib. Tapi enek sing sunnah. Sing sakjane piyambake pun kecukupan. Mpun enten kecukupan, tapi terus kemudian nyambut damel. Maka nyambut damel iku namung dadi kesunahan. Mergi senajan to tanpa nyambut damel piyambake sampun kecukupan dan ketika nyambut damel sunnah niku mboten nangsal ganggu kewajiban lintune. Niku mangke enten keterangane. Mangke jenengan pirsani malih surat Al-Jumuah tambah rono. Surat Al-Jumuah dek wingi niku juse nderek 17 nggih atau 16 nggih. Nggih 17 nggih. Surat Al-Jumuah. Oh anu 18. Nggih, surate 8 juse 18. Surat Al-Jumuah ayat 11. Oh niki terkenal nih. Nek ayat 9 niku kan tentang perintah Jumatan. Ayat 9 niku perintah Jumatan. Lah lek wis mari Jumatan lapo ayat 11 fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard wa batahu min fadlillah. Lho enten fadl mawon. Kata-kata ini mesti fadl nek gak rezeki. Fadl rezeki niku tentang nyambut gawe. Nek wis mari bar salat Jumat atau salat yang lain atau ibadah kewajiban yang lain dan golek nyebar nang seluruh bumi, seluruh penjuru, silakan golek rezekine Allah. Sing wae nang kantor ya nang kantor malih, sing wae ten sabin malih, sing wae ten pabrik malih. Meniku tentang ayat-ayat golek rezeki, golek menapa nyambut damel padur rezeki saking Allah. Surat Al-Mulk ayat 29 juz 29 nggih.
Juz 29 ayate gangsal welas. Juz 29 awal. 29 awal ayate gangsal welas. Ayate gangsal welas. Niki Allah sing ndadekno bumi tur kita diperintah kongkon melaku, famsu melaku fi manakibiya seluruh penjuru bumi. Wa kulumi rizki kongkon mangan rizkine Allah, kongkon pados rizkine Allah. Lho, kata-kata nyambut gawe dirupakno rizki. Kata-kata nyambut gawe dirupakno rizki. Lafatin niku. Kengken pados napa pendamelan. Perintah ini ku mboten oleh nyambut gawe ini pokoknya golek. Artinya wong nganggur sekalipun diperintah, Pak, Bu. Yang nganggur iku diperintah niki kudu. Isuk ya budal wis ngelamar nang kono, golek nang kono, ora oleh balik. Oh, kata sahabate Kanjeng Nabi tabiin para ulama, zamane para ulama riyen niku. Isuk budal nyambut gawe nang pasar, golek nyambut gawe. Pak, Bu, mboten ngersakaken tenaga napa? Kangge angkat-angkat, kangge resik-resik niku. Kuados ngoten muter keliling nang pasar. Kadang sok-sok ya ono. Niki tolong angkatno mriko nggih. Nggih. Diangkatno, diopahi. Diangkatno. Mangke opahe napa? Ya, diopahi gedang sak iris. Lho rumiyin niku ngopahine ora mesti kudu duwe. Sing diangkut gedang, opahe gedang. Nggih ten napa niku ten sejarah-sejarah niku. Kadang enten sing mboten angsal belas. Dadi nunggone nang pasar nuwakoki wong pasar mulai isu sampai sore mboten sampai pasar pun sepi ora oleh. Sampai mulai wedi. Mulai wedi. Wah, akhire salat zuhure nggih ten masjid pasar. Salat ngasare nang masjid pasar, salat maghrib isa nang masjid pasar. Rawani mulai ini ngenteni redok peteng. Kok dikira kok ben anakku turu, bojoku wis turu, aku teko iku ora ngerti. Pengine saking isine ora oleh napa niku dhuwit. Tapi perintah Allah wis dilakoni nyambut damel budal ket mulai isu. Tapi ra ono wong sing mergawe ning sing napa niku ndamel jasane mboten niku. Wonten masyaallah sing ngoten niku. Diuji kesabaran kalau Allah sampai ngoten niku. Terakhir perintahnya nyambut damel niki enten ten surat Al-Muzammil tasik ayat 29. Tasik juz 29 surat Al-Muzammil. Niki ayate kalih dosa. Ayat kalih dosa. Nah, niki ten ayat kalih dosa niku kan ngenten. Kanjeng Nabi niku ngelampahi sholat tahajud, sholat dalu. Kanjeng Nabi niku. Nah, para sahabat itu pengen niru Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi nek ngibadah nek sholat dalu kuat sangat pancen diparingi kegiatan Allah. Lah para sahabat kata sing mboten nutut. Kuwes selawake. Isuk wis nyambut gawe. Bengi tahajud full kakuat. Mboten kiyat kali Allah di paringi dawuh niki. Ya gak usah full. Nek pengen qiyamul lail sak kuwate. 1/3 ya ora apa-apa, 2/3 ya ora apa-apa, sak kuat-kuate. Mergo sebagian sangka umat Kanjeng Nabi niku enek sing isuke napa niku yuqatilu fi sabilillah. Enek sing perang fi sabilillah. Kuwesel perang kuwesel. Enek sing ya betahu naming fadlillah. Enek sing golek rezekine Allah nyambut damel kesel. Sehingga dalu mboten saged qiyamul lail full. Makane kali Allah wis sak kuat-kuate maca Quran pas wae salat dalu ya sak kuat-kuate faqra'u ma tayassara Quran. Sak kuat-kuate maca suratne gak kuat. Lah Nabi ku masyaallah cuman nang ngetok niku kadang sampai sekawan rakaat niku khatam setunggal. Berarti sak rakaat pinten juz niku kira-kira. Antara 7 sampai 8
jus sak rakaat. Lah umate kape niru, mbok. Lah nggih kulu mawon lek mboten kiye. Nah niku perintah-perintah nggih ten Quran wau. Lah nabi sing beto Quran, sing nyampeno syariat perintah kengken nyambut damel. Niku mboten omong kosong, mboten jarkoni. Jarkoni prisa nggih. Nabi iso merintah tapi nabi ini gak ngeloken niku nabi piyambak nggih nyambut damel. Mulai Nabi Adam nih. Mboten mulai nabi kita tok, Nabi Adam iku kerja iku termasuk tinggalan syariat mulai zaman rumiyin. Nabi Adam sampai nggak ada perkebunan. Wajar Nabi Adam manusia pertama kali ibu Hawa ten dunya yang menguasai sedoyo. Peternakan ya dikuasai Nabi Adam. Persawahan perkebunan ya dikuasai Nabi. Bareng wonten putrane pun ageng Qabil kali Habil tuh pasrahno. Sing Qabil dipasrahi persawahan perkebunan. Sing Habil dipasrahi peternakan. Makanya pas wayahe sayembara kengken api-apian niku kan Habil top wedhus sing paling apik. Paling gede, paling lemu. Sedangkan sing Qabil mergo kenek medhit sedekah zakate niku sayuran sing bosok-bosok. Nggih. Sing gadahe Habil niku disamber beldek ilang. Tembus nang swarga disimpen kangge benjing genteni sembelihane Nabi Ibrahim tenggane Nabi Ismail. Niku wedhus sing digawe, wedhus gibas sing digawe niku zakate Habil. Sedangkan sing gene Qabil mboten ditampi Allah. Oh wancet mboten disamber napa-napa ya laler tok ngoten. Wah niku. Nabi Zakaria nyambut damel pedagang. Nabi kita nate angon nggih. Cilikane niku angon wedhus. Terus nderek dagang, nderek pamane diburuh kalih Sayyidah Khadijah. Dadi pedagang. Nate. Sing ten Quran niku sing terkenal niku Nabi Dawud jenengan pirsani dan rata-rata nabi niku tembus pasar. Jenengan pirsani surat Al-Furqan ayat 20. Al-Furqan niku juz pinten nggih? Al-Furqan napa kali dosoan Al-Furqan. Juz 18. Nggih. 18 akhir 19 sadèrènge 19. 18 akhir sadèrènge 19. Para nabi, para rasul niku tembus pasar. Mlampah-mlampah ten pasar. Ya ora mlampah-mlampah tok ya nyambut damel ten pasar, ten peken. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Nyambut damel ten peken. Ten peken. Nggih sadian-sadian ngoten niku. Para nabi, para rasul niku. Makane kita nyambut damel mboten saisi nabi niku rasul sing pilihane Allah nyambut damel ten peken apa malih kita umat yang. Terus sing diceritakno nyambut damel niku ten surat Saba. Ten surat Saba niku juse kali dosoan. Saderenge Yasin, juz 22. Juz 22 surat Saba ayat 11. Juz 22. Niku sing paling terkenal diceritakno ten Quran nyambut damele Nabiullah Daud alaihi salam. Surat Saba juz 22 ayat 11 kali 11. Walaqad ataina Dawuda minna fadla. Nabi Daud niku mboten trima nabi lho, raja niku. Raja Nabi Daud. Nabi Daud niku raja ngenteni raja Jalut nggih, Talut nggih.
Tolut nggih, ngenteni Nabi Tolut. Ngenteni Raja Tolut. Mergo cilikane Nabi Daud niku saged ngewangi Raja Tolut, mateni Raja Jalut. Musuhe Raja Tolut niku Raja Jalut. Dipateni kali Nabi Daud kali ketapel. Terus akhirnya diparingi kamulyan kali Raja Tolut. Sak badane Raja Tolut kapundhut dados raja Nabi Daud. Lah dadi raja nguasai kerajaan sing luar biasa. Tapi senajan to nguasai kerajaan boten purun maem dahar sangka duwite kerajaan. Masyaallah. Enten pejabat sing gak njukuk duwe negara. Malah donga nang Allah, ya Allah jenengan paringi kula kemampuan kangge nyambut damel. Akhirnya diparingi mukjizat napa? Iso ngelemesno wesi. Wa alanna lahul hadid. Iso ngelemesno wesi. Wesi niku dicepeng kali Nabi Daud terus lemes. Akhirnya dibentuk kali Nabi Daud kaya nyekel napa dulinan arek cilik niku. Sing selem barang. Nyekel wesi kaya nyekel selem. Dibentuk terus zamane dhewe napa lilin gitu. Malam, masyaallah. Zaman iki malam lek sakniki selem lari. Malam dibentuk. Nek kaya niku nyekel wesi. Akhirnya dibentuk didamel baju perang. Terus anikmal sabighadi wa qaddir fisardi wa amalu sholihah. Dibentuk dadi baju besi terus disade tempeken nggih ya. Sade ya Nabi Daud raja lho. Raja niku. Kok gak trimo presiden raja. Saiki wis dadi DPR wis. Wis akhire gengsi gak gelem anu masyaallah. Niku raja tasik nyambut damel, tasik sadaya. Piyambake Nabi Daud sak keluargane niku dahare iki sangka hasil niku wae. Makane Nabi napa niku? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sampai ndawuhaken ma akala ahadun ta'aman qad khairun min ayakula min amaliyat. Ora ana wong niku mangan sing luwih apik sangka hasile kerjae tangane dhewe. Terus nyeritakno wa inna Nabi Allah Daud alaihi salam yakulu min amaliyati. Nah Nabi Daud iki lho, nabi to raja. Iku wae dahare sangka hasile nyambut damel. Lah niku berarti mboten nusaisi. Tiyang nyambut damel niku masyaallah nggih. Nabi Rasul napa malih kan pikanto tugas ganda berarti. Tugase yo nyampekno risalah, nyampekno syariat, tur tugase yo nyukupi kebutuhane keluarga piyambake lan keluargane. Hasile kali nyambut gawe niku. Dadi yo nyaberno risalah, yo nyambut gawe. Nangane niki sajane ditiru kali para ulama-ulama. Ulama niku mboten nangsal napa nggih istilahnya. Namung wajib tok full sing mangke ngelalekno nyambut gawe. Sing sehingga piyambake lan keluargane mboten pikantuk nafkah mboten nangsal. Mangke ndadekno ati niku aku tak ngaji rek engko maringine oleh amplop. Oleh berkah. Engko ben amplope berkate dienggo aku kan topak akhire. Para nabi mboten mulangi ngoten. Sampai para nabi niku la as'alukum alaihi min ajr. Aku gak njaluk bayaran sangka nyampekno risalah, sangka nyampekno syariat. Aku tak nyambut gawe dhewe. Para nabi, para rasul ngono. Dadi kebutuhane piyambake lan keluargane dicukupi saking nyambut damel. Perintah Allah tetap dilampahi nyampekno syariat. Tapi mangke ten tasawuf sing tingkat tinggi nek enten tiyang ulama sing atine empun gumantung kalih Allah sing totalitas hidupnya hanya untuk ngaos tok, mangke sing jamin rezeki saka Allah niku pokoke ten atine mboten enten aku ngaji nang kene kok oleh apa ya mboten asal ngonten. Lho nggih. Kok mulai teko buwik gawane apa ya. Wah. Nek niku saged mboten ngonten niku, maka gak nyambut gawe mboten napa-napa. Nek atine mboten enten kilingan niku belas babar belas.
gak ngilingan amplop, gak ngilingan berkat, gak ngilingan gawan napa-napa, gak ngilingan suguhan iki dilemeki taplak niki isine opo. Iki kopi iki wis adem apa jangan. Pokoke nek gak ono kinanku belas. Mboten nyambut damel mboten napa-napa, tapi kudu full dakwah, kudu full ngaos. Niku nek wis tingkat seperti itu mboten napa-napa. Niku ngersi ati sik. Tapi kan mboten saged ngapunten. Kata-katae lho, kata-katae mboten saged sehingga umume meskipun mulang, meskipun ngaos niku tetap kudu ono nyambut damel. Guru kula ten Tambak Beras masyaallah, para kiai-kiai zaman rumiyin niku dodol pindang. Dodol pindang ten peken. Bahkan Pak Yai niku cerita. Aku mbiyen dodol pindang nang pasar. Iku hasilnya dodol pindang zaman rumiyin nggih. Niku luwih akeh timbang PNS. Ceritane ngono. Nggih. Dodol pindang. Terus almarhum almafurla Yai Abdul Fatah niku sadyan lengogas. Zaman rumiyin lengogas lah anu nggih, wajeng nggih masyaallah. Bahkan niku sadyane keliling lak wis. Mboten ngono. Pak Yai niku gak ada pondok niku. Masyaallah nyambut damel niku. Para ulama rumiyin niku nggih kata sing nyambut damel niki pados kayu bakar. Ten hutan diketoki terus kemudian di sate. Makane Kanjeng Nabi nggih ndawaken la ayah tatiba ahadukum khuzmatan. Ala dori enek wong kok mikul kayu bakar nang gegere. Niku khairun lahu min ayyas ala ahadan. Luwe apik timbang ngemis. Tiang sadian kayu bakar diketoki di panggulnya. Ngerit lho zaman saiki apa lah. Ngasakno kuwi. Wis pokoke napa mawon lah. Niku luwe apik timbang ngemis. Mergo ngemis iku fayutiyahu au yamna'an. Isok diwenehi, isok gak diwenehi. Dan niku wis ngasorno derajat. Sayyidina Umar niku nate ngelem wong ten ngersane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula enggak ada kenalan, tangga. Niku lare top Kanjeng Nabi. Maca Qur'ane pinter, ngajine pinter, ngene pinter ngene. Terus Nabi namo tanglet. Areke nyambut gawe ta ora? Nggih, mboten. Nek areke gak nyambut gawe, di mataku kata Rasulullah turun sak derajat. Tiyang niku pintere kaya apa, ngalime kaya apa, tapi kok mboten nyambut damel niku derajatipun mondhap niku. Karena niku ati mboten saged digoro Ibu. Mesti kadang-kadang duh kan duduk. Tahu lho Yai Malang niku cerita. Badhe budal ngaos disambati bojone, "Yah, wayahe mbayar arisan." Sing wedok niku. "Ya sik Bu, aku tak ngaji sik." Ngono ae. Ditari bojone arisan, terus jawabane, "Aku tak ngaji sik." Berarti napa niku? Engko nek ngaji tak oleh amplop. Engko amplope gawe mbayar arisan. Ngono pikirane wis ngoten. Wis budal Bu, tebih ngene tebih ten ploso. Wis ngaji. Mulai pun oleh amplop wis. Dibuka iku isine undangan. Waduh jare duh undangan keliru panitia gak wani balik. Diwenteni sampai 2 dino gak ono sing muncul. Wah sakit gak oleh. Niku tegurane kok ngoten niku. Makane masyaallah nggih. Tiyang niku ya napa nyambut damel. Lah memang ada tiyang sing pancen mangke pun boten diwajibkan nyambut damel. Kados niku tiyang sing seluruh hidupnya sudah full untuk ngaji, untuk napa niku uzlah, untuk sing niku mawon kudu memperhatikan dhek duwe tanggung jawab nang putrane nang bojone napa mboten. Niku pun kecukupan mboten. Keimanan ngenten iki mboten gampang. Niki tingkatannya Abu Bakar nih. Abu Bakar niku nate ditagih Kanjeng Nabi iuran. Wis kaya infak ngoten. Sayyidina Umar niku nginfakno sepalih kekayaane. Sepalih Kanjeng Nabi. Wah, masyaallah gede banget. Sepalih aset niku didamel fisabilillah. Abu Bakar sedanten. Terus Kanjeng Nabi, "Lho, lah kok keluargamu ya apa?" Terus Abu Bakar keimanane pun notok dhuwur nggih. Kula pasrahne Allah. Niku mboten namung omongan lho. Niku pancen secara manah pun mboten mikir liyane Allah niku.
Mboten mikir meneh masak opo, meneh mangan opo, bayar listrik piro, bayar banyu ya opo, bayar kontrakan. Wis niku pun mboten. Nek saged ngonten monggo. Nek dicoba monggo. Mesti gegeran keluargane. Nggih. Wangel niku lek tingkatane wis ngonten mboten napa-napa tapi juara. Sehingga makanya Kanjeng Nabi tetep kengken nyambut damel. Bahkan wau diaturaken Kanjeng Nabi wis ta sak remehe ya apa, sak cilike apa gajine tetep kok nyambut gawe. Karena tetep luwih apik saka wong ngemis, saka wong njaluk-njaluk. Senajan kadang ngapunten nggih wong ngemis njaluk-njaluk kadang hasilnya sedina iso atusan ewu sok bahkan juta. Nggih. Sering anate lah enten pengemis dicekel, dibuka bondelane tase sing kumuh, sing kucel, isine ku 12 juta. Isine 12 juta. Gurung sing nang omah. Akhire wong ngemis digawe pekerja. Mbok sajane ngemis ten syariat Islam niku angsal nek darurat. Nek wis mboten angsal nyambut damel. Wis keluwen. Anak bojo ya wis keluwen. Kebutuhan wis mepet ra ono dalan liya kecuali ngemis. Maka niku ngemis nembe diangsalaken. Kaya wong mangan batang. Niku pun harus napa niku dalam ukuran kanggo nyukupi kebutuhan dina iku tok. Ora oleh sakjane dina iki 20.000 cukup iki. Tapi opo nek ngemis iki oleh 50.000 kan lumayan. Kena gawe meneh, mboten angsal. Mboten angsal. Meneh kok nyambut damel mboten hasil. Ngemis maneh gawe dina iku tok. Nah saiki akhire ternyata enak ngemis ya. Timbang nyambut gawe longgo ngene tok wis oleh 1.000. Budal kayak isuk ya gak ono sing ngobrak ya apa-apa. Nah, niku akhire klirune niku makane Kanjeng Nabi ndawakon wong nek ngemis, penggaweane nek ngemis, benjing ten akhirat itu dibangkitno Allah raine kulite rayu ngelentek. Gak enek kulite. Mergi nang donya gak duwe isin. Ditutupi gitu lah. Tutupi kresek. Masya Allah. Oh. Masya Allah. Nah, nyambut damel sedikit maling ya. Nyambut damel niku, nah niki sing mungkin jenengan awali mungkin mboten setuju. Nyambut damel niku dasare kudu niat ikhlas lillahi ngelampahi perintah Allah. Wow lho, pun ayat surat pinten mawon. Al-Baqarah 198, Al-Ankabut 17, Al-Jum'ah 10, Al-Mulk ayat 15, Al-Muzammil ayat kali dosa. Wis 5 ayat lho. Perintah tentang nyambut damel. Berarti sing sabar niki sing niki, sing ceritane Nabi. Al-Furqan kalian sampai ini ceritanya Nabi, uswah kita, panutan kita bahwa para Nabi itu juga bekerja. Berarti kan kita niku diperintah Allah kengken nyambut damel. Maka ketika nyambut damel ku niate aku ngelakoni perintahe Allah. Ikhlas mengharapkan pancen ngelampahi perintah Allah, golek ridane Allah. Nah, berarti nyambut gawe niku dadi ibadah. Sing ibadah niku setate mulai budal sampai mulai. Nek salat kan mulai takbiratul ihram sampai salam. Paling 5 menit 10 menit lah. Tapi nek nyambut damel kadang mulai jam itu sampai jam 4. Kadang jam 09.00 sampai jam 5. Lah, durasinya kan lebih panjang, berarti ganjarannya luwih gede. Tapi wau niate kudu atas dasar aku diperintah Allah, aku kawulane Allah ya manut perintah Allah tak lakoni. Berarti ikhlas lillahi ta'ala. Lho lek ngono ikhlas gak usah bayaran. Lah iki salah paham ten mriku. Ikhlas niku bukan berarti gak bayaran. Ampun salah paham. Ikhlas bukan berarti terus gak bayaran, gak usah nopo gaji, upah boten. Upah gaji niku kontrak. Niku akad perjanjian antara kita dengan pengguna jasa kita. Nopo pabrik, nopo bos, nopo lah sebutane. Nyambut gawene sedina jam ini sampai jam ini. Pirang dino sampai saulan, nanti saulan pikantuk bulanan upo pikantuk mingguan. Niku kan kontrak syariat, kontrak akad. Sehingga kontrak akad niku mboten mencederai niat.
Mboten terus mari ngono lek wis aku ikhlas terus dikai bayaran kudu gak gelem. Wong ngawur ae. Mboten. Lah terus nek dodolan ikhlas ayo. Berarti lagi dikekno lan. Oh ludes tokone Bu Siti. Jadi sadean ikhlas lillahi taala. Tapi akate yo berdasarkan syariat. Syariat dodolan niku syariat Allah mboten. Syariat Allah kan. Maka carane yo apa? Aku ngedol barang, kowe menehno dhuwit. Nah niki. Kan ngoten. Kita nggih ngoten sing jasa. Ten kantor napa ten pabrik kan aku nyambut gawe ngene mbungkusi napa ngelem napa ngetik napa aku kerja ngene engko bulanan oleh iki. Dadi ngono dadi niate budale ikhlas lillahi taala. Tapi masalah gaji upah niku mpun dadi hak kita, mpun dadi kewajibane sing maringi pekerjaan niku. Sehingga niku jadi satu ten akad. Mboten masalah ten mana. Nggih, ampun dipadakno ten manah terus dipadakno ten akad mboten. Akad niku akad sing akad niki enten nilaine dhewe. Akad niki nek akate sesuai perjanjiane tidak menyalahi syariat, sejalan dengan syariat, sesuai dengan perjanjian kejujuran, amanah macam-macam, maka niki nggih mangke pikantuk ganjaran. Lah ten manah kita sing budal ikhlas lillahi taala nggih oleh ganjaran. Dadi ojo dihubungno sing nang kene terus karo gaji gak oleh mboten ngoten. Niku konslet niku. Niku kabele dhewe-dhewe. Niku napa niku niate kudu ikhlas. Akidahe. Nah niki tiyang nyambut damel niku akidahe kudu bener. Kita nyambut damel mangke pikantuk gaji utawa upah utawa nek dodolan kan oleh duit. Niku sing maringi sinten? Sing maringi sinten? Nah, akidahe kudu ngono. Nyambut damel engko nek pas oleh gaji upah duit nek dodolan niki ten keyakinan kudu iki rezeki saka Allah. Gak oleh terus mari ngono aku kerja iki sing maringi opah bosku atasanku berarti aku kudu ngapiki bosku. No keliru. Nah bos ini kudu dipandang sebagai lantaran perantara. Berarti nek ngono gak usah matur nuwun nang bos nang ngene tukang wong sing tuku gak usah matur nuwun. Lho tetep matur nuwun niku mangke perintah Kanjeng Nabi. Lam yashkurillah malam yashkurin nas. Ora iso syukur nang Allah nek durung iso matur nuwun nang menungso. Dadi niku rangkaiane dados tunggal. Secara lesan kita matur ten piyambake, tapi secara keyakinan kita yakin nek rezeki niki sing maringi Allah, sing ngeterno dheke, ngono lho. Dadi bos, atasan, terus wong tuku niku kan diterno Allah. Nek wong gak diterno Allah ora iso tembus ten kita. Wong toko kathah lah pokok ten toko jenengan. Kadang niku bapak niku cerita mbiyen, almarhum bapak. Biyen niku apa ten ngene kula niku tokone ibu niku sakjane tebe kali dadi nggen kula niku antara Gang Sedasa Gang Songo. Tokone ibu niku ten Gang Sawo lumayan. Tapi wong Gang Songo, wong Gang Sedasa niku tumbase ten toko ibu kula. Padahal ten ngajengi radosan Gang Songo niku enten tiyang sadean. Terus bapak ngono, "Lah ya. Padahal nang ngarepe Gang Songo ana wong dodol ya. Kok tambah nang ngene mamamu iki lho. Tukune tambah nang mamamu." Iku nek sing keterno gak Allah terus apa akhirnya? Sing ngeterno iku Allah, sing njalakno Allah. Nah niku akidahe kudu yakin nek niku pancen sing maringi rezeki Allah. Niku ten surat Al-Mulk ayat 21 terakhir niki. Niki kedah akidah dikencengi. Surat Al-Mulk niku wau kan juz 29 awal. Juz 29 awal. 29 awal. Ayate selikur. Nah niku. Masyaallah niku gawe cekelan saestu. Mergo nek kita niku konslet terus nganggep bos, atasan, pembeli niku sebagai pemberi rezeki. Wah, akhirnya kita memuja-muja akhirnya. Iya, bose akhirnya ilmu menjilat bos ngono barang. Kula enten ten ngene napa FYP kula niku cara menjilat atasan enten.
cara menjilat atasan. Jadi apa carane ben iso perhatian saka Allah. Niku mergo akidahe mboten yakin nek sing paring rezeki niku Allah. Niku nggih aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah ballajju fi utuwi wa nufur. Niki bentuk pertanyaan tapi nyindir kita. Sapa sing maringi rezeki? Nek pancen Allah sing wayahe ngempet rezeki. Nek wayahe Allah sing ngempet, sapa wae sing paling rezeki gak ngera iso. Nek pancen Allah sing ngempet, akhire wong sapa wae gak iso mendatangkan rezeki ten piyambake mboten saged. Tiyang sadean niku senajan to buka toko mulai jam 6 kasarane, Pak. Sampai sore atau sampai dalu. Nek pancen kali Allah wayahe dibuntu, mbok buka 24 jam. Wayahe gak payu yo. Gak payu. Makane ten tasawuf rumiyin, ten Asmaul Husna nggih. Niku enten asmane Allah. Asmaul Husna. Tiga Asmaul Husna. Oh, yen kula mboten enten Asmaul Husna. Enten Al-Qabid. Al-Qabid itu zat sing ngempet, sing genggam. Gandengane napa Al-Qabid niku? Al-Muqsid nggih. Nek Muqsid niku Allah jembarno rezeki. Nek wayahe Allah Al-Muqsid jembarno rezeki, masyaallah. Jenengan buka dilu niku wis sing tuku akeh. Ibu niku tadi cerita. Mama iki jek tas buka sak lawang kan apa rolling door enten kali. Jek tas buka sak rolling door niku sing teko iku sing tuku niku wis wong 5 wis 10. Padahal jek siji apa-apane gurung didalno ku sing tuku wis bolak-balik. Gurung sempet buka rolling door sing iki. Tapi kadang wae sepi ya masyaallah. Sampai ditinggal longgo-longgo nang ngarep cerita-cerita kali wong-wong iku ra ono sing budal. Padahal dalan yo rame. Nek makane Asmaul Husna itu sifatnya Allah sing kadang-kadang di satu asma, kadang-kadang di asma yang lain. Kadang-kadang Allah niku Al-Muqsid jembarno rezeki, wong lewaris nyambut gawe gampang oleh duit, masyaallah. Tapi lek wae Al-Qabid, masyaallah, yo sepi sak sepi-sepine yo. Wah niku Allah niku napa niku nek wayahe ngempet rezeki nggih buntu tenanan. Mbok buka mbok celuk-celuk, mbok promosi, mbok diskon, ora ono sing teko. Tapi nek pancen Allah Al-Muqsid, mbok tokone niku tutup ditelepon wong ning kaji, buka jam pinten. Masyaallah. Masyaallah ngoten. Makane kita yakin nek pancen sing paring rezeki niku Allah. Niku keyakinan dikencengno riyen. Nah, mangke monggo jenengan secara sosial nggih hubungan kali wong sing dodol, sing tumbas, terus napa niku sing pulaan utawa sing napa niku sing ten kantor kali atasan kali bos niku pun monggo. Secara lahiriah zahir tapi ten manah aja sampai goyah nek kita yakin sing paring rezeki niku. Lah kaya Pak Yai mangone ya aku tak ngaji sik engko nak mulai oleh amplop dikira sing paring rezeki niku jamaah utawa panitia. Padahal ya karya Allah digawe keliru panitiae. Enten sing kiai teko Surabaya niku hampir sami niku wae. Amplope niku kandel. Dibuka ten mobil. Niku isine niku nganu napa niku pengumuman pokoknya. Wah, gak ono duit blas. Wis akhire napa niku didekek wis. Terus introspeksi. Rasaku aku mang budal iku wis ikhlas. Ora bayangno amplop. Tapi kok dicoba Allah ngene. Paling yo wis wayahe. Wis pir nang dipanasi ndang budal pir. Dipanasi pun bidal badhe melbet tol, meh melbet tol. Niku diuber kali wong peda motoran. Pun motoran. Terus didodok kocone sapa gak wedi. Dok helman wong. Wah, Pak Yai, minggir pir, minggir. Terus mendet niki kunci T. Siap-siap cekel kunci T, kene ana wong sing begal nggih. Siap-siap cekel kunci T. Buka.
Assalamualaikum Yai, ngapunten Yai. Ngono wong Madura. Ngapunten Yai. Amplop klentu Yai. Alhamdulillah. Dikejat. Alhamdulillah. Wah, paling paling rezeki ya Allah kayak ngoten nih. Senajan lah sing kedua niku napa sing keliru wau niku mobil dipanasi dinteni 10 menit, Bu. Ayo dipanasi mobil dinteni 10 menit. Bek ning kok ditututi panitia. Sampai 10 menit kan sing nutut. Wis ben nang mule be timbangan entekno bensin lagi. Masyaallah panjen Allah niku ngonten niki. Lek wayahe ilmu sit Allah nggih jembarno rezeki gampang sanget oleh rezeki, tapi nek wayahe Allah Al-Qabid, wayahe Allah ngempet rezeki nggih sinten mawon mboten saged sing maringi rezeki. Niku kados ten hadis qudsi. Nek Allah paling pitulungan niku umpama wong sak donya paring kehinaan boten bakal saged ngalangi kemuliaan saking Allah sing diparing Allah. Tapi lek Allah maringi kehinaan ten gene siji tiyang, paringi madharat ten siji tiyang, niku mbok sak donya nyegah gak ngara iso. Nek Allah wae nuruna musibah sak donya nyegah boten ngara iso. Tapi nek Allah paring kemanfaat mbok sak donya niku pengen menghalang-halangi nggih tetep boten saged. Sing menang tetep Allah. Makane karena sing menang tetap Allah, makan kita cantolan manahe kudu ten Allah. Mboten nangsa tenan. Menggok-menggok. Aku kok ngene ya terus nyalahno kono, nyalahno kene. Iki paling ngene, paling ngene. Nek ikhtiar monggo. Nek tapi mboten nangsal nyantolno keyakinan ku wau lho. Ten gene liyane Allah. Pun niku tasik niate nyambut damel dereng manfaat-manfaate. Ini tasik kata niki pembahasannya. Niku kula cuplikaken ayat-ayat Quran mangke kalih hadis. Enten sing ditanggletaken? Monggo. Punya teman nggih. Punya teman itu ada ujian punya anak yang sakit sampai 10 tahun lebih. Nggih. Penyakit yang berbahaya pokoknya sejenis tumor apa-apa ngoten. Terus pernyataannya niku ngeten. Pripun Pak? Kalau kan tanggal kok dengan sakit tabah sakit apa. Terus jawabannya itu seperti ini. Ya Allah niku mari rezeki itu dalam bentuknya itu berbeda. Oh, okay. Katanya memang benar seperti itu kan. Ujian atau penyakit atau apa itu bisa dikatakan rezeki juga. Nggih. Dados sing ten lafat-lafat Quran wau nggih, rezeki atau fadl saking Allah. Niku memang diartikan dalam letterlek nggih, niku dalam hal upah atau gaji hasil dari pekerja. Niku riyen nggih. Tapi bukan berarti rezeki niku tok boten. Makane enten ten dawuh para ulama niku nek mboten salah malah dawuh Sayyidina Ali napa sinten. Enten nikmat sing paling sempurna. Enten awal nikmat. Awal nikmat niku napa? Wujud. Kita saged wujud ten donya niku awal nikmat. Kita saged ngrasakno napa-napa, pikantuk napa-napa kan mergo kita wujud. Nek mboten wujud kita mboten saged niku awal nikmat. Enten nikmat paling dhuwur, paling sempurna niku keimanan. Kita saged iman, saged Islam niku nikmat paling sempurna. Enten kenikmatan sing nyukupi. Gini ku kenikmatan rupa sehat. Niku dengan keimanan modal wujud kita wau, terus dengan keimanan kita, terus dengan kesehatan kita. Niku akhirnya dadi cukupi napa-napa. Jenengan salat nggih saged cukup sempurna kanthi sae. Dengan nglampahi ibadah napa mawon lek kanthi sehat kan kanthi sae. Lah enten nikmat sing paling asor, sing paling cilik, paling rendah. Ini ku bondo donya niku paling rendah, paling asor. Nah, kesehatan niku nikmat sing paling niku wau, sing paling cukup. Ana apa nggih istilah. Pokoknya sing paling nyukupi niku adalah kenikmatan kesehatan. Lah berarti loro napa mboten nikmat? Napa mboten rezeki? Ngeten. Sakit niku
saged mangke dadi rizki, saged mangke dadi fitnah, saged mangke dadi musibah, saged mangke dadi istidraj. Niku macem-macem. Napa niku sakit niku? Atau ujian apa mawon nggih? Melarat, sakit. Niku mangke dadine ujunge niku saged dadi nikmat, saged dadi musibah, saged dadi fitnah, saged dadi istidraj penglulu, saged dadi azab, macam-macam. Tergantung nopo nih? Nah, tergantung sikap kita. Nek pawe sehat kita syukuri. Lajeng sehat niku kita ginakaken kangge ibadah. Berarti sehat niki dadi nikmat. Sempurna. Kenapa? Karena sehate dienggo ibadah. Sehate saged dadi fitnah, ujian. Karena mangke enten pilihan. Iki engko sehate tak gawe ibadah apa malah dienggo maksiat. Saged dienggo istidraj kesehatan. Mergo sehate malah dienggo maksiat. Kali Allah niku tambah maksiat tambah sehat. Tambah maksiat tambah sehat. Sing bendina salat niku asam urat, darah tinggi, kolesterol, kontrol bolak-balik. Nek wayahe pemeriksaan kesehatan gratis antri nomor 1. Padahal ya sregep salat. Nah niku dadi fitnah. Tapi sing maksiat sehat niku malah dadi istidraj penglulu kali Allah. Wah niku mangkat tembusine macam-macam tergantung sikap kita. Iki tak apakno, ngono lho. Nikmat niki tak apakno. Nah kalau sakit wau nggih nonton. Saged kangge ujian. Ujian apa? Kesabaran. Diparingi ujian sakit utawa melarat sami mawon nggih. Sing paling anu kan ujian sakit kali melarat. Terus kemudian piyambake langsung matur innalillahi wa inna. Kan dawuh Quran ku idza asabat musibah qalu innalillahi wa inna. Oleh cobaan pertama langsung balekno aku iki weke Allah. Dia apa-apakno ya terserah Allah. Digawe sugih ya terserah Allah. Digawe sehat ya terserah Allah. Digawe melarat ya terserah Allah, digawe lara ya terserah Allah. Balekno ten mboten nyalahno lho. Ngene aku lara gara-gara Allah benten. Benten nek niku kan salah satu dari syakwa, dari mengeluh. Nek niki mboten, niki balekno keimanan aku iki weke Allah. Dia apa-apakno tetep hake Allah. Aku ra iso nolak, ra iso protes. Pun mantun sabare diuji, terus kemudian ningali nek aku lara iki syariate kudu lapo. Kudu nyapo. Wau sabar pun. Terus kudu tetep salat, kudu. Maka syariate salat nek iso ngadeg karo ngadeg, nek ra iso karo lenggah kan ngoten. Nah, berarti sakite niki dadi ujian ibadah. Nek dikeki lara, jek ibadah apa ora. Melarat nggih ngoten. Duwe duit ibadah yo zakat, yo sedekah, nganggo duit, nganggo infak. Ora duwe yo nganggo tenaga, nganggo pikiran minimal karo Enek wong duwe acara ra iso nyumbang melok rewat, nggih mboten. Wong pancen wong ora duwe. Kadang-kadang ngampun ya ini ku cerita. Delok rewang sing paling sregep rata-rata wong gak duwe. Aku lho rada bener yo. Nggih, sing sugih kadang-kadang duduk manis. Ya pura-pura nyekel kerupuk, pura-pura nyekel lading. Apa sing diewangi? Karo dudukno mas-masan. Nah, tapi nek berkat bungkus wong sugih kok. Masya Allah. Bu niku makane ujian. Kita bepas boten enggak ada ujiane diparing aku. Sabar. Padha curhat dhewe. Nah, sing paling dhuwur niki Bu, sing paling dhuwur. Pas melarat utawa pas sakit.
langsung mboten namung sabar, langsung alhamdulillah. Oh niki paling top nih. Niki sesuatu yang baik, yang lebih baik. Kanjeng Nabi niku ndhawuhaken enek barang apik sing ngluwihi sangka barang apik. Nggih niku napa? Wong lara, wong ra duwe melarat. Iku nek sabar apik. Tapi ana sing luwih apik sangka niku napa? Syukur. Lara iku mestine cocoke karo sabar. Kok piyambake malah syukur, alhamdulillah diparingi sakit, dosa kula saged ronto. Mergo piyambake pirsa, janjine Kanjeng Nabi, sapa nek diparingi sakit kok sabar, dosane dihapus. Dan dijanji kali Allah, nek umpama bar sakit iku saged sehat, kesehatane balik 2 kali lipat. Niku teng hadis Kanjeng Nabi. Dan bahkan nek umpama sakit niku kok terus sedo dalam keadaan masih sabar, maka sakit apa sedone diitung syahid. Lak wis utama syahid fisabi mergo diparingi sakit saged sabar. Makane syukur aku dikei kesempatan dadi mati syahid utawa malah oleh kesehatan sing 2 kali lipat. Melarat nggih ngoten. Aku di alhamdulillah pas lagi gak duwe duit. Berarti maringi ini kabeh oleh kaya 2 kali lipat. Niku para yai nek nyontono gampang. Deloken bocah cilik. Bocah cilik lek kabeh mundak pinter dikeki napa? Cah cilik niku lek kabeh pinter dikeki napa? Lek tumbuh untune dikeki napa? Lah nggih niku koyo ngono. Awake panas. Oh berarti kabeh mundak pintere. Sajane kita wis ngucap ngono iku bolak-balik, tapi nek pas kena dhewe ya gak iso. Nek were cilik saged kok rewel, oh kabeh mundak pintere. Nah niku paling dhuwur. Nek pas wae sakit napa pas wae napa melarat gak duwe duit, niku tambah syukur. Dan niku rizki sing paling dhuwur. Sing kedua napa? Sing kedua tiyang niku nek tuwek kok ahli ngibadah, sregep ngibadah niku apik. Mergo wis tuwek, wajar nggih. Dientekno dienggo ngibadah wajar. Mergo tenagane kanggo maksiat wis entek. Terus eling lek kate mati. Kate mau mati. Akhire sregep ngibadah. Nah, sing paling dhuwur niku enom tapi sregep ngibadah. Padahal kanca-kanca golongane niku nom-nomane kekuatane dienggo maksiat. Sing jawabane mumpung tapi enten larin nom sing kok malah sregep ngibadah. Wo niku top-top. Luwe apik timbang sing apik. Nah, niku monggo kita dadi sing apik biasa. Nek wae sakit sabar, wae melarat sabar, oleh sehat syukur. Wayahe sugih syukur niku apik tapi biasa. Sing luar biasa nek wae sakit utawa melarat tambah syukur. Alhamdulillah diparingi sakit. Enten sing saged istirahat. Nek gak sakit kan gak istirahat. Terus saged dihapusno dosa. Terus saged iku wau iso diundakno kesehatane 2 kali lipat. Utawa nek di kersakno Allah sedo saged mati syahid berarti husnul khotimah. Oh kata niku piyambake nek paham ngonten, paham menerapkan saestu mboten namung omongan lho nggih. Lek ngenten iki kan namung omongan. Tapi lek lara piyambake aduh. Aduh panas. Pun monggo. Pun wonten nggih. Monggo sapi. Nek lanang golek piyong nggih. Dia wis mati. Masya Allah, pewanas gitu tinten-tinten niki. Pak, ya istighosah. Oh nggih, pakai dalu nggih. Nggih. Alamal kesupen wau napa wau dalu mboten nggih. Jamaah alamal biasanya kan nek Senin diumumaken. Lah kesupen alamal. Ha nggih. Pak Sulis mboten ngomaken niku lho nggih kesupen. Ningali HP lho.
Kula mau jenengan Pak Slamet nggih kewali ya. Niku ten grup nenten pemain mboten ten grup. Tapi pernah ribut semuanya. Nggih mangke bakdo magrib mawon. Mbak iki kok jamaah. Titip Mbah Slamet utawa Mbak Sulis mangke. Selasa Pak. Mana puasa? Nah makan selasa. Selasa ki apa nih sing iki mau? Pagi selasa. Sarang. Sepi. Tadi makannya betul rame aku. Seragam lari pun alif Pak iki. Nggih, Pak. Suami sanjang lek Rebo kali Kemis mboten ngagem. Seragam soalnya sami. Kecil. Sampun motor Allah. Pun kalian tahu enggak tos iki? Enten nggih? hampir 2 tahun. Hampir nggih. Karena cepet mudah. Dia muridnya, Pak. Kados. Nek klambi kula porsoku po pancet. Tumbuh ke samping soalnya. Lari pun sami cingkrang kata sembet ndamel air Rebo Kemis. Ibu tindakan apa Mbak? Banyak ilmu. Ibu tindakan. Tidak Solo, Pak. Habib nih, kaul Boten boten. acara komunitas Oh. napa yang Dek menawi dek wingin derek kaul Solo Boten. terus nyipeng mriko. Habib Ali Al Habsyi. Nggih kalau ket mulai ini nggih dinten Ahad Senin kalau nggih. Enten Habib Umar kan saking Yaman. Semboro. Jatah. Ini kan rombongan ternyata Bu. Kapan? Kapan? Kok sehari ya? Boleh satu. Oh nggih berarti rombongan niki ten Solo sami. Acaranya ten Solo. Dalem? Nggih sampun, sampun. Monggo. Soalnya biasanya tidak niku anu ya. Kresek apa kawan? Masuk keret. Mbak Emi itu Ayo, sekarang mau nanggung dia. Mangke ditutup nggih kali napa? Selot nari kula tak riyen. Badhe ten kantor itu sing ketinggalan ya. Sampun sedaya? Apa langsung ditutup? Jawa, Jawa. Oke. Nah ini pun nganu ya, pun jam gangsal langkung mes setengah 6. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin illati tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tunqadha bil hawa'i wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shaalihati wa tawashaw bil haqq
wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.